Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiul Mustafa Sayyidina wa syafi'ina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa jami'ali wa ashabihi thumma ila jami'il awliya wal ulama wa syuhada wa siddiqin wa salihin thumma ila abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddadina man fangahum wa ila masyayikhina wa masyayikhihim man fangahum thumma ila amwatil muslimin wal muslimat min masyariqil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha khususan ila hadratil muallif al-imam al-habib Abdullah bin Alawi al-Haddad wa Abu Yasid Muhammad bin Alawi al-Maliki wal walid Asy-Syaikh al-Hajj Wali Jawawi radhiyallahu ta'ala anhum wa ardahum wa anda alaina min barakatihim wa asrarihim wa ulumihim wa anwarihim wa nafahatihim syai'un lillah lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Habib Abdullah bin Ali al-Haddad rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi wa bid'awatihi fid darain amin. Al-faslul awal niki. Al-faslul awalu utawi iki ku fasal kang kawitan. Kunhu inayatil arifina wal muhaqqiqin. Kunhu inayatil arifina wal muhaqqiqin utawi sejatine wigatine wong kang padha arif, wong kang padha marifat, wal muhaqqiqin wong kang padha ahli nyatakno kabeh. Jadi para ulama ahli ma'rifat, ahli tahqiq wa mu'dhamu ihtimamihim lan agung-agungi sejogatine arifin muhaqqiqin wa matmahu nadharihim lan gontumi bane pemandengane arifin muhaqqiqin. Jadi yang sangat dipentingkan, yang sangat diutamakan, yang sangat diperhatikan oleh para ulama ahli ma'rifat, ahli tahqiq iku fi tashihil imani wal yaqin. Iku tetap yang dalam nashihno imani lan yakini. Bagaimana agar mereka itu betul-betul iman, betul-betul yakin yang sempurna. Wa taqwiyatiha wa taqwiyatihima lan nguwataken imani lan yakini. Ini mereka. Wa fi ikhlasu tauhid lan endalem ngikhlasno tauhid, murniaken tauhid. Murniaken tauhid min musawai bi syirkil khafi, saking pira-pira campurane syirik kang samar. Jadi bagaimana agar ikhlasnya bertauhid tidak kecampuran riya sama sekali. Tsumma fi tashihil akhlaqil mahmudah. Nuli perhatian mereka para ulama ahli marifat ini sausia wong imane betul-betul di benakno sing apik temenan, terus tsumma fi tashihil akhlaqil mahmudah. Nuli ing dalam benerno, jadi betul-betul melaksanakan kanthi bener pira-pira akhlak al-mahmudati kang pinuji. Bagaimana mereka agar betul-betul melaksanakan akhlak yang terpuji. Ini yang dipentingkan mereka. Contohnya akhlak yang terpuji kazuhdi kayata zuhud. Gak kedonyan blas, nggih. Gak kedonyan blas. Itu yang mereka utamakan, yang mereka tanamkan pertama di hati mereka. Zuhud, gak kedonyan blas. Jadi karena mboten kedonyan blas, kalau mereka itu kena musibah duniawi ya gak susah, malah seneng. Mereka itu kalau datang keadaan fakir malah mengatakan ahlan wa sahlan wa marhaban, hadza syiarul anbiya. Tidak katakan fakir, wah terima kasih selamat datang iki tengere para nabi kan wong sing fakir-fakir. Ora kok kaya sampean kula ngresula ngalor ngidul sambat. Nggih.
Enggak seperti itu. Noto ikhlas akhlak temenan. Wal ikhlasu kaya to ikhlas, zuhud ikhlas, wa salamati sadri lan selamate dodo lil muslimina marang para wong Islam. Jadi tidak ada kecewa kepada sesama muslim. Bagaimana mau kecewa mbak itu menghayati dengan menghayati betul bahwa saja ini opo sing ono niki jane nggih titahe pangeran kabeh. Inna khalaqnakum wa ma taf'alun. Dadi yang enggak kecewa, lha apa kecewa sajane wong kabeh sing gawe Gusti Allah. Lha apa muring-muring karo wong sing gawe sajane wong ndak kena ya sajane lho nggih pangeran. Tapi kita yang nggak boleh begitu, nggak boleh. Kita harus berakhlak kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim, masya Allah, la yasukul khaira illa Allah. Bismillahirrahmanirrahim, masya Allah, la yasrifu su'a illa Allah. Aja terus la yasukul khaira wa la yasukul syarra illa Allah. Ketika apa kan? Jadi kembali semuanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu hatinya selamat terhadap muslimin. Tidak ada kecewa kepada sesama muslimin, tidak ada bendu kepada sesama muslimin. Ridho dilarakno yo gak loro ati, dilem yo gak kesenengan. Itu yang menjadi cita-cita utama dari para ahli marifat. Ya Allah, wa fi nafil akhlaqil mahmudah lan napa nggih perhatian utama ahli marifat ing dalam nyepekno pira-pira akhlak kang winodo. Kal hirsi kaya to ngungseng dunya. Itu mereka betul-betul berusaha menghapus dari ngungseng dunya. Gak ngungseng dadi duit kecekel tangan apa duit gak kecekel tangan niku gak ana bedane. Kadang-kadang wong niku tazkiyatun nafsi ngepingpe awake dhewe nalikane gak nyekel duit jari ini ndekne zuhud. Tapi jane atine arep-arep duit. Ya pancen gak nyekel duit mergo goblok gak iso mergawe. Gak iso mergawe jari ini aku gak seneng dunya. Mungkin kon gak entos. Apa males sampean? Utawa males. Mereka kerja betul teman. Tapi ketika kerja gak nemu apa-apa, alhamdulillah aku wis melaksanakan kewajiban kerja ikhtiar kok gak oleh. Alhamdulillah. Wong dunya niku halal dihisab. Lalu haram diadab. Dadi gak nemu alhamdulillah. Nek sampean kula kan wis kerjane males gak nemu ngresula. Ya Allah. Waria ilan dia betul-betul ikhlas ini. Wal kibri lan takabur. Kadang wong niku gak gelem tersinggung. Kau nyinggung aku ya loro hatiku. Lo gak sengaja, mbok sengaja mbok gak sampe kon kelakuan ngono menyinggung aku. Muring-muring. Wis muring-muring ini kadang dijak berjuang bareng-bareng. Wis daripada ini buyar wis buyar. Tadi akhirnya suatu kegiatan buyar gara-gara ono wong sing wateke angel. Dek ngarep nyelentik, dek mburi jegal gitu. Kalau ada suatu kegiatan niku krana loro ati wis anggur buyar iki wis. Daripada sekolah iki maju tapi nglarakno atiku wis anggur buyar ae. Ente sing mentok lo ngoten niku wonten. Ente mboten sing model wong ngoten niku.
wis anggur buyar kabeh. Ya Allah. Nggih. Itu jangan dia takabur, batarul hak, tentang hak. Dados sing ditata riyen niku atine, imane, atine, ikhlasi, menghiasi diri dengan akhlak yang baik, menjauhkan dirinya dari akhlak yang tidak baik. Matur ngoten buri-buri tsumma fi tashihil a'mali sholihati dzahirah. Nuli pikiran mereka ing dalam benerno pira-pira amal as-sholihati kang saleh, adzahirati kang zahir. Tadi masalah fikih niku nomor loro. Nomor 1 tasawuf. Matur ngoten piye fikihku sing bener. Wa fil ihtirazi lan ing dalam ngrekso menjauhkan diri, ngrekso awake minal a'mali sayyi'ah saking pira-pira amal kang elek. Tapi jelas lek wis atine niku wis dijauhkan daripada akhlak yang elek, insyaallah amale yo gak ono sing elek. Maka dipun gambaraken ati niku ibarate sumber. Nggih, sumber teng sumur lek sumber bersih ya sumure banyune bersih. Tapi lek sumber kotor sumber banyune nggih melok kotor. Lek atine wis bersih, insyaallah amale nggih sae. Walaupun itu menjadi tujuan yang kedua, menjadi garapan yang kedua bagi ahli ma'rifah, menjadi garapan yang kedua. Toto hati ini, terus baru noto penggaweane, baru noto amali. Ini berarti fikihnya itu di nomor 2 kan. Nomor 1 tasawuf, akhlak nomor 1. Nomor 3 tsumma fi tashihi umuril ma'ash, nuli ing dalem benerno yen dandani benerno pira-pira perkara pangupa jiwa, wan nadhuri lan mandeng fiha ing dalem umuril ma'ash, wa husni tadbir lan bagus sing nginjen-nginjen, ini bagus sing ngatur laha marang umuril ma'ash ala tariqil wara'i ing atase dalan wirai wa nuskilan nasihat. Yani ngarepno bagus nasihat ini. Dan terus terakhir mereka baru mikirno masalah ekonomi. Ini nomor 3. Masalah ekonomi, urusan dunia itu nomor 3. Bagaimana cara ngatur yang baik masalah ekonominya. Ini. Piye mandeng secara baik. Lek ngatur sing apik ya nopo. Lek golek sumber ekonomi secara wirai ngarepno apik piye. Terus wal akhdhi lan ngalap bil qanaati kelawan rimo wa taqalluli lan amri titik minha sangka umuril ma'ash. Tadi terus qanaah, terus untuk dia sendiri ambil sedikit. Untuk zaman sekarang ini sedikit untuk kepentingan pribadi, tapi untuk kepentingan perjuangan, kepentingan umat ya perlu sing akeh samake. Barangkali samake sampun wancine hadis sing terusipun dhaif wallahu alam. Sayati ala ummati zamanun la budda lahum minad darahimi wa dananir yuqimuna biha umur dunyahum wa akhiratihim. Akan datang pada umatku suatu zaman yang mana umatku gak bisa lepas dari kebutuhan uang, kebutuhan materi, kebutuhan dinar dan dirham untuk menegakkan urusan duniawinya dan urusan akhiratnya. Nah samaki kita ini kan rotok kelabakan mergo masalah dana kerepotan. Lek oleh dana gaya rebutan, lek oleh dana gak ketok mana wujudnya. Dan ini mengena pada kita
kita dan teman-teman kita, khususipun konco-konco Ahlussunnah wal Jamaah, khususipun konco-konco NU nuwun sewu, sumpah kula ngaten iki. Kita di dalam sama-sama berlabel Islam, kita rumus dalam ini kalah satu langkah. Kita harus mengakui agar kita mau mengejar kalah langkah kita ini. Saya sering kulaturaken, kita seringkali menyalahkan bagaimana gebrakannya orang-orang Wahabi. Di sana-sana membangun sekolah, di sana-sana membangun pesantren, dan bagus-bagus. Dan banyak anaknya orang NU yang jegur ke sana nggak tahu. Dadi akhirnya gak podo karo bapak gari-gari. Mungkin kita seringkali menyalahkan, iya pancen kono oleh bantuan akeh teko para penyumbang dari Timur Tengah, mereka bilang minal muhsinin. Sampai kanca kula sing mantan wakabin, wakil kepala bin itu pernah mergoi seorang Arab yang bawa satu koper ketika deteksi keluar dari bandara niku lho nggih. Sak koper niku dolar tok. Dibuka kalau anak buah dihitung 100.000 dolar. Berapa miliar itu? Mengapa kok bawa uang cash, kok nggak bawa cek? Mereka lek bawa cek tidak serano tangane bank diurus. Uang banyak ini dari mana uang ini? Kalau mawon nek teke duit teng bank 200 juta, tang lati kali kasir dari mana uang ini Pak? Bingung kalau jawab. Ini bingung kalau dia nggak tahu kalau saya ini orang pondok masih tonggo niki bangi. Dia nggak tahu kalau saya yang jadi ketua yayasan rumah sakit. Kalau saya yang jadi yayasan Inaifas nggak tahu dia. Kalau bingung iki duit aku sing nyekel tapi duit duitku dhewe. Kalau ajeng muni duit pondok, duit Inaifah, duit rumah sakit perkara mangke. Dicatat kalau sana. Akhirnya kalau menenggak so jawab, akhirnya kok aku ono sing nguruki jawab. Panen Pak ya. Oh iya Mbak, panen Mbak. Panen apa ya, panen duit. Macam itu. Nah, kita mungkin masih aku oleh duit akeh ya iso berjuang, tidak menjamin kalau nggak amanah sampai, kalau nggak punya apa nih manajemen yang baik. Nah, saya membuat contoh satu saja bagaimana memanage bantuan uang ini agar tidak habis. Uang sebanyak itu dibuat bangun pondok, buat bangun sekolah SDIT yang gedungnya bagus dan dijual mahal. Daftar itu 5 juta, SPP ini per bulan 1 juta sekian. Ini kan dalam jangka beberapa tahun harus balik modal ini. Modal balik berarti malah untuk bangun di daerah sana. Sehingga cepat mereka berkembang. Ini. Coba uang segitu diserang orang NU paling tek paling. Kan kira-kira begitu. Saya ngomong begini mengapa? Saya ini orang NU, sama dengan NU semuanya. Monggo kita benahi kelemahan kita ini. Sampai tenggini daerah apa Cirenden apa Ciniri ini, jadi ke IAIN Jakarta, Ciputat. Di sana ada, dulu masih belum ada Wahabi, yang ada Muhammadiyah, seorang wakif. Berarti karena ini kali tonggoni tempat ini, tempat yang saya anggap ini kasus yang menarik. Seorang wakif mewakafkan 2 bidang tanah, yang satu ke Muhammadiyah, yang satu ke NU. Yang ke Muhammadiyah sekarang sudah jadi perguruan tinggi Universitas Ki Haji Ahmad Dahlan. Nampo Cirenden, nampo Ciniri ini. Langnya ke NU. Gak jelas, habis sekarang. Jadi kayak guyonan ini seorang wakif 2 bidang tanah yang
ke Muhammadiyah jadi universitas, yang ke NU tidak jelas. Real ini. Dan banyak aset NU yang dijuali. Sehingga periode yang kemarin Kiai Pak As'ad yang Wakabin itu menjadi wakil ketua umum, beliau berjasa untuk mencari mengembalikan aset NU yang hilang-hilang itu. Dan itu banyak sekali itu. Ini Muhammadiyah dengan Wahabi lain dong. Muhammadiyah nggih rada pegel nemen kali Wahabi, mungkin melebihi NU pegel. Sebab yang paling banyak ketarik teng Wahabi nggih kader-kader Muhammadiyah lebih banyak daripada kader-kader NU. Ini. Nah kalau itu semua dimilih dengan minit noto hati sih, insya Allah aman aset NU itu. Noto hati kita ini tasawuf, kita yang mempelajari tasawuf, kita menyanjung-nyanjung tasawuf, tapi kita mengamalkan tasawuf cabut. Sementara mereka benci dengan sufi, menghujat kitab Ihya, mengkafir-kafirkan Imam Ghazali, tapi disiplin mereka melebihi disiplinnya orang-orang sufi. Bahkan orang kafir lebih islami daripada kita. Bukan saya memuji kafir, kafirku doa sasaran neraka paling ngisor dewi. Tapi dalam keseharian mereka, mengapa kita kalah? Gus Salahuddin Wahid cerita tenggulo. Nanti nebak sepur di Jepang, handphone carry. Akhirnya takon di stasiun, Kak, di mana tertinggal? Kira-kira di antara stasiun ini. Oh ya di sana. Moro teng stasiun tempat yang dia merasakan. Di situ ketemu HP-nya di situ, HP-nya ya Salahuddin Wahid, Allah yarham. Dan di situ banyak HP searat-arat teng ngene. Bu HP ini sopo ae. Lumpuh di situ. Coba HP sampai kehilangan kiri sepur, kiri sak menit ya amblas sampai. Padahal kita ini negara yang berpenduduk mayoritas Muslim. Kita nggak disiplin. Terus kita ini Muslim tapi batin Islami, orang kafir Islami. Kita ahli sufi, kita senang sufi tapi kita tidak bersufi. Orang lain anti sufi tapi mereka mempraktekkan sufi. Apa di antara yang paling rendah? Amanah. Nanti menikah kula tahadus bini maklum, alhamdulillah bersyukur ya Allah. Asyuniah niki yurannya relatif murah. Bayangkan 350.000 mangan pintu, saya kira nggak ada pondok yang berani seperti ini insya Allah. Tapi ya kita bisa bangun terus, kita bisa beli lahan baru, kita bisa mengembangkan pengembangan di mana-mana. Bersyukur sekali kita. Mengapa? Karena manajemen yang hati-hati kita. Moga-moga Allah beri berkah kepada kita. Wa hadzal akhir utaiki kang akhir yafrahu bungah sapa al-arifuna wong kang padha ma'rifat wae. Para ulama ahli ma'rifat bil kifayati kelawan kecukupan. Fihi ing dalem niku wau napa akhadhi bil qanaah wa taqallul minha, riman dan cukup sedikit untuk pribadi. Tirulah Nabi Daud, tirulah Nabi Sulaiman, kaya raya, raja memang, tapi Nabi Daud tidak makan dari kekayaan negara. Nabi Daud makan dari hasil kerjaan tangannya. Nabi Sulaiman ya kurang apa, lebih kaya daripada bapaknya Nabi Daud. Sulaiman ledahar namun damel nopo gandum yang enggak yang hanya digiling tanpa diayak. Dadi daharan sing kasar untuk pribadi. Tapi kalau untuk tamu ya tentu mewah.
Ditaqalul minha aili nafsi, bukan untuk orang lain. Kadang gak kanggo awake dhewe royal, kanggo wong liya kanggo ngirit. Kualik kanggo wong liya niku sing rada royal, kanggo awake dhewe niku sing ngirit. Wa ayyakuma bi ghairuhum la wa ayyakuma lan yanto jumenengi bihi kelawan akhadhu bil qana'an iki wong sapa ghairuhum liyane ahli ma'rifah lahum karana ahli ma'rifah miman saking wong ya khudu kang ngalap sapa man bil wara'i kelawan wirai wa yujanibu lan ngedoi sapa man adzulma ing ngoyo ing zalim. Yani para ulama ahli ma'rifat ini kadang bukan hanya cukup bil qaul, kadang nuwun sewu, kadang mereka tidak kerja, tapi bukan berarti tomah arep-arep dikai wong, tapi kenyataannya para orang yang soleh ini ana wong sing nyukupi. Wa yakuma bi ghairuhum, ana sing ngopeni dilalai. Wong sing sufi lho nggih. Ana wong sing ngopeni. Apalagi dulu ada ribat-ribat tasawuf, dulu itu namanya pondok itu ribat, bukan ma'had, tapi ribat. Karena mereka orang yang mengangkat diri dengan ibadah. Itu ada wakaf. Kadang ada orang yang setiap saat tabarruk, memberi memberi maisha, memberi bahan kehidupan untuk orang-orang tasawuf ini. Dan tentu orang-orang yang diterima oleh mereka adalah orang yang wirai. Yang nyumbang mereka itu orang wirai, yang nyumbang mereka itu bukan pemerintah yang ahli zalim. Mereka terima. Selagi ada yang untuk makan, mereka ya sudah cukup. Mboten ngoyo, mboten tama. Kita ini kan gara-gara tama kita ini sing akhirnya soro dhewe. Tanggone duwe sepeda motor, pengin duwe sepeda motor. Kan duwe kredit tompes. Tapi sekali lagi bukan berarti arep-arep dikakai wong loh. Cuma kalau kenyataan yaumiyah dicukupi sama ada orang yang tabaruk kepada dia, ada atau lagi ada wakaf untuk ahli sufi di ribat, mereka cukup dari itu sudah. Waktunya yang untuk kerja dia buat untuk mujahadah, waktunya untuk kerja dibuat untuk taklim tadris, waktunya untuk kerja dia buat untuk berjuang yang lain yang lebih manfaat. Terus saya itu kadang-kadang ono wong pindah di ustaz, pindah di kiai ben oleh sumbangan wong terus, ben oleh salaman tamlet terus. Wah, cek keliru nih itu, cek keliru nih. Allah maafkan min dzalik, naudzubillah min dzalik. Ya Allah, ini orang yang ma'rifat. Sebaliknya wa inayat wa ghayatu inayatil ghafilin wal mukhallidin, utawi katoke wigatine wong kang padha lali. Kaya jenengan kula niki kula sing ahli lali. Wal mukhallidin wong kang ahli nyampur amal soleh karo amal sing boten soleh, bahkan yang tidak soleh lebih banyak daripada yang soleh. Wa mu'dhamu timamihim lan agung-agungi sejogatine ghafilin mukhallidin iku fima ing dalam perkara, iku fima tetep ing dalam perkara tahtakimu kang jejeg bihi kelawan ma ahwarul ma'isyah, apa pira-pira tingkah pangupa jiwane. Wa katayasaru lan dadi gampang bihi kelawan ma apa asyahwatu pira-pira syahwati kesenengani, wal ladzatu lan pira-pira ladzat al badaniyatu kang bangsa awa-awaan, minal mat'imi saking pira-pira panganan, wal malabisi lan pira-pira pakaian, wal manakilan pira-pira
nikah. Wa fi jambil amwal lan ing dalem ngumpulno pira-pira bondo. Wa dhikhariha lan nyimpen amwal lidzalik krana mazkur. Sementara kita orang yang lupa, kita yang menyampur amal khair dengan amal yang tidak khair, yang kita pikirkan ini adalah ya apa kehidupanku ini mapan. Lah ngoten nggih. Dan ini bukan hanya untuk pribadi, tapi kepada anak-anaknya begitu. Le konsumen le aku gak ono sing mbok pangan opo le. Dadi nyekolahkan anak itu yang tujuannya ben golek panganan. Sekolah liyo. Aja mondok tok, mondok apa pakane apa sampeyan apa pakane wiridan bojomu. Jadi kadang karena sekolah favorit itu dianggap lebih prospek untuk mencari kerjaan, kadang anaknya orang Islam dilepon kepada sekolah-sekolahnya orang lain yang favorit, karena favorit tamatan ini, perguruan tinggi ini yang favorit, mutu ini, mergo larang, sehingga diterima di perusahaan lebih mudah. Saya dipikir niku, urusan untuk menegakkan kehidupannya dia, untuk memudahkan dia di dalam menuruti syahwatnya, untuk mencari ladzat badaniyah. Mangani iso mangan sing enak, pakaiane iso pakaian sing mentereng, golek bojo-bojo sing ayu. Sama iki lho masih wong gak pati ganteng pokok gawanane Mercy lah gampang golek bojo ayu. Niku sing dipikir. Wa fi jam'il amwal wa dhikhariha lidzalik, nglumpukno bondo, nyimpen bondo untuk kepentingan itu. Walimalan kanggo perkara fi makna kana tetep ing dalem makna lidzalik, hanya ngurusi kepentingan duniawi, gak mikir lek niku halaluhu hisabun wa haramuhu adzabun. Tsumma innaman nur setuhune wong tanabah kang sadar sapa man, kang iling, kang sadar sapa man minhum sangka ghafilin mukhlidin, qalilan kelawan saiti, ketika sedikit punya kesadaran, wamtadalan mandeng apa lan memandang jauh, mandeng atuh apa nadurhu pemandangane si man, ketika dia memandang jauh bahwa dia faham hidup ini hanya sementara, nanti ada kehidupan yang abadi. Ketika memandang begitu, memandang ke masa depan yang jauh, bukan masa depan yang pendek ngurusi pangkat dan gaji, bukan. Ketika ada yang sedikit sadar nador, maka mandeng sapa si wong fi tashihil amali ing dalem benerno pira-pira amali minat ta'ati dzahirah, saking pira-pira taat zahir. Kalau mereka sedikit sadar baru mikir piye ibadah sing bener, mikir taat yang zahir, mikir ibadah sing bener, syaratnya piye, rukune piye. Durung mikir akhlak, durung mikir niat, durung mikir ikhlas, zahirin sing bener piye. Setelah itu baru summa fil akhlaqil batinah, nuli mandeng ing dalam pira-pira akhlak batin. Oh tiba wong iku kudu ngene. Lah ibadah iku syarat rukun ngene. Tapi diterimane kudu ikhlas. Ikhlas iku ngene. Gak krana riya. Oleh ku sedekah masih aku suki. Kudu ngene carane sedekah. Suma fi manuli ing dalam perkara ya kawakang kuat bi kelawan ma al imanu apa iman. Keri-keri baru mandang bagaimana cara menguatkan iman. Nika sedaya alal aksi ing atase sebalike min nadzaril arifina saka pandengane para ulama kang ahli ma'rifat ngarep wal muhaqqiqina lan ahli tahqiq, yani ahli teliti sedaya. Itu tolak belakang antara sing dhuwur kali sing ngisor.
Ini real, ini kenyataan nih. Kenyataan. Karek angen-angen sampean rodok nyerempet ngisor apa rodok nyerempet dhuwur, dhuwure sing akeh nyerempet sing ngisor iki. Fata'ammal maka angen-angen sira dalika emungkuno keterangan wa tabirhu lan ngalopo telodo sapa sira ing dalik tajidhu maka nemu sapa sira ing dalik wadihan hale pertelo. Jelas inilah niki perkara yang real, perkara sing jelas. Kalau enggak ya kita menipu diri kita sendiri. Kalau enggak seperti ini berarti sampai membohongi diri sendiri. Ini realita ini. Lalu kita pun kadung kecebur golongan kelompok kedua, monggo sama kita mulai nonton niat mungkin bisa kelebu tenggine golongan kelompok sing pertama. Amin ya rabbal alamin. Wallahu subhanahu wa alam utawi Allah halim wa suci Allah alam waliku zat kang langkung pirsa. Wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Abu Yasir Muhammad al-Maliki rahimahullah wa nafa'ana bihi bi ulumi wa bi da'wati fid dharain amin. Atha ibnu Abi Rabah Atha niki tabi'in yang lahir di zaman Sayyidina Utsman. Dia muridnya para sahabat, dia termasuk perawi hadis yang terkenal, banyak sanad-sanad yang melalui tabi'in Atha. Faqih dan juga orang yang sangat thiqah, sangat dipercaya. Radhiyallahu taala anhu wa ardhah. Qala dawuh sapa Imam Atha ibn Abi Rabah, inna man kana qablakum, sedune wong kana kang ana sapa man qablakum iku sadurunge ira kabeh, berarti golongan sahabat atau golongan kibar tabi'in. Kanu iku ana sapa mangkana qablakum yakrahuna iku sengit sapa mangkana qablakum fudulal kalami ing leluwian gunuman. Sampai Sayyidina Abu Bakar kepingin kakean dawuh niku lesane dipun dawuh dipun ganjel kalewat krikil ben gak iso ngomong. Nggih, ben gak kakean dawuhan. Itu Abu Bakar radhiyallahu taala anhu. Wa kanulan ana sapa mangkana qablakum ya'uduna iku milang-milang sapa mangkana qablakum fudulahu ing leluwian omong milang-milang ma ing perkara ada kitabillah sakjane kitab Allah. Dadi lek gak maca Quran berarti termasuk omong leluwihan. Dadi omong sing gak luwih niku maca kitab niku maca Quran niku. Wa antaqra'alan yen to maca sapa sira maca kitab Quran tapi saged mulai dateng maca dateng ulumil al-ulumun nafi'ah maca hadis. Wa ta'murulan yen to perintah sapa sira bil ma'rufi kelawan bi ma'rufin kelawan penggawean bagus autan atau nyegah sapa sira an mungkarin sangka perkara mungkar. Niki sing boten kelebu fudulul kalam. Terus maca Quran atau maca hadis dan ilmu yang terkait dengan itu, amar ma'ruf nahi mungkar bilisan niku baru mboten kelebu napa fudulul kalam. Autantika berikutnya utawa ngucap utawa gunuman sapa sira bihajatika ing kebutuhan ira fi ma'isyatika ing dalem panguripan ira
ini kebutuhan sehari-hari. Allati kang la buddha kang ora ana nggon sumikir iku maujud laka kedue sira minha sangka allati. Jadi ngomong yang terkait dengan kebutuhan ekonomi, tawa barang, tuku barang kan perlu ijab kabul ning sawah. Napa wayahe tani, wayahe matun, wayahe Daud ngomandu nanggone anak buah yang memang harus ngomong, nggak bisa diem. Itu yang memang sangat dibutuhkan, urusan duniamu, urusan ekonomimu yang memang terpaksa harus diucapkan. Dan niku mboten fudulul kalam. Atung kiruna ana to ingkar sapa sira kabeh. Anna alaikum isyatun ku tetep ing ngatasi sira kabeh hafidzaini ana malaikat, hafizina ana malaikat kang padha ngreksa kabeh, kiraman kang mulya-mulya katibina kang padha nulis kabeh, nulis amalmu, nulis omonganmu. Karena itu jaga omonganmu, ojo ngomong sing berlebihan, ngomong sing gak ana faedah. Ilya talaqal mutalaqiyani anil yamin wa anil shimali qa'id. Ilya talaqon akan ketemunan sapa almat mutalaqiyani, malaikat kang ketemu luru anil yamin ana ing arah tengen, wa anil shimali lan iku ana ing sak arah kiwa, qa'idun utahe malaikat kang qa'id, malaikat kang ya kang lungguh njogo. Apa kamu nggak percaya dengan ayat Quran ini? Apa kamu ingkar dengan ayat ini? Artinya apa gerak-gerikmu, apa omonganmu diperhatikan, dicatat oleh para malaikat ini. Apa kon gak percaya? Nalek kon percaya, lha apa kon kakean ngomong? Ma yalfizu ora gunuman sapa wong sangka Bani Adam, ora gunuman min qaulin ing sucining gunuman illa ladai kejaba haliku tetep ana ing sandinge wong raqibun atid utahe malaikat raqib atid yang mencatat omonganmu. Amma yastahi ana ta ora wirang, ana ta ora wirang, ana ta ora isin sapa ahadukum salah sawijine ira kabeh somben teng akhirat. Launu syirat lamun den gelar dibeber digelar alaihi ing atase ahadukum apa sahifatu, apa sahifah yani buku catatan amali ahadukum allati kang iki amlange alati amlah, alati kang amlah kang ngimla sapa ahadukum ing alati sahifah, ngimla dikti agar ditulis oleh para malaikat. Kita ini kan dikti malaikat, kita ini kan wong kita sampai ditulis kali malaikat, jadi kita ini dikti malaikat kita. Apa tidak malu kalau kita nanti digelar di akhirat, ternyata sahifah yang kita dikte kepada malaikat sodro nahari in dalam kawitane rainone ahadukum, pada pagi hari karena mongko ono apa aksaru maria akake perkara fiha kang tetep ing dalam sahifah laisa iku ora ono apa man min amri dinihi iku sangka urusan agamane ahadukum wala dunya lan ya ora urusane dunya ahadukum. Inggih, pada pagi hari dibuka dengeriko
catatannya enggak termasuk catatan urusan agama, bahkan urusan dunia mah yoga apa turu bangkong berarti la dunia wala din. Tapi ini balik tentu soalnya lah turu ini kebabas, dan memang karena begini begadang coba lihat begini kak kebabas biduni amdin sahabat nginati, bahkan kali Kanjeng Nabi kebabas nginati, tapi kan biduni amdin. Tapi lah bendino ya gak biduni amdin lah sampai kayak guyon pegawaian bendino kodok itu dungo orang kok usolifan itu sebagai kodokan, tapi apa kawanan. Allahumma ja'alna minal muslimin. Qala Mu'adz bin Sa'id radhiyallahu ta'ala anhu, kunna ana sapa kita inda Atha ibn Abi Rabah, iku ana sandingi Atha ibn Abi Rabah. Fatahaddatsa rajulun bihadis, maka nyeritakno sapa suwijine wong lanang bihaditsin ing suwijine hadis dari hadis Kanjeng Nabi kepada Atha bin Abi Rabah. Padahal Atha ini jagonya ulama hadis pada periode tabi'in. Fa'tarodo maka itirad, maka nentang lahu marang rajul akharu sapa wong lanang kang weneh bihadisi ing hadisi rajul. Ana tengah-tengah nyeritakan hadis ana sing nentang kurang pas iku, apa kurang pas anati ana apa kurang pas maten di anu napa ditegur ngoten iki, padha-padha tamu padha-padha murid ini di hadapan sinten Atha bin Abi Rabah. Faqala maka dawuh sapa Atha dawuh dan duka, subhanallah ma hadhil akhlaq, iku apa ta akhlak iki, ma hadhil akhlaq iku apa ta akhlak iki akhlak model apa ngene iki. Ana kancane nyeritakno hati kok dipotong ning tengah nyeritakno. Apa kamu merasa lebih tahu lek wong nerangno sanate kurang pas atau matenya kurang pas? Rungokno sik, mari ngono baru kita diskusikan. Ini sedune ingsun la asma'u iku yakti ngrungokno sapa ingsun al haditsa ing hadis minar rajul jago iki wong lanang, aku ngrungokno hadis wong iki. Padahal wa ana hali utawi ingsun alamu iku luwih alim, luwih ngerti bihi kelawan iki rajul, bihi kelawan iki hadis minggu tinimbang iki rajul. Aku lebih alim daripada rajul ini tentang hadis ini. Ya memang Atha ini jagonya hadis ini. Tapi faurihi maka meruhna sapa ingsun, maka meruhna sapa ingsun ngikir rajul ani isatune ingsun iku la usinu durung bisa bagusi sapa ingsun, ora bagusi sapa ingsun minhu sangka iki hadis syai'an ing suci-suci. Aku jane lu alim daripada wong iki masalah hadis, tapi aku pura-pura di depan orang ini seakan-akan aku masih belum tahu hadis ini. Tarungokno temenan, nglegakno kanca sing nerangno hadis ini. Tak lega. Engko lek ana sing gak bener ayo didiskusikan bareng-bareng. Awakmu bumbu nek luwih ngalim dibanding rajul iki tengah-tengah nerangno mbok potong nang tengah-tengah. Akhlak model opo gitu. Begitu. Ya ini hanya beliau nyeneni muridnya gitu. Nah, muridnya pada murid sing izin rano sing izin motong. Tapi beliau lebih alim, mendengarkan seakan-akan belum pernah mendengar, ngelegakno kepada yang menerangkan. Ya kadang-kadang kita ini seneng lagi ngelejingno wong seneng. Pokoknya gojol-gojolokan. Lah sing digojol-gojolokan wis seneng malah. Ana wong nerangno dari tahun rangno, tapi dia lupa les paling rangno terangno maneh. Sampean kan pura-pura
gak tahu kini lego. Tapi enggak ya bang, pindukang gitu. Wes ping pira kon ngomong iki, kelecingan sih ngomongan lagi. Dan ketika dia kelecingan seneng sampai amalan. Padahal nyenengno hati itu termasuk amal yang disenangi oleh Allah. Kelecingno itu duduk amal disenangi oleh Allah. Masya Allah. Kanjeng Nabi begitu, kanjeng Nabi. Sering sahabat cerita, kanjeng Nabi pura-pura masih belum tahu. Jane pun ngertos kanjeng Nabi. Yang melegakan kepada teman bicaranya. Sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam. Abdullah ibnu Ubaid ibnu Umar radhiyallahu taala anhu min kalami ku setengah saking dawuh Abdullah bin Ubaid bin Umar ya tabi'in juga ini, seseorang yang sangat hikoh, orang yang soleh, lantungannya mustajab. Abdullah bin Ubaid min kalami iku setengah saking dawuh Abdullah bin Ubaid, al imanu qaid, utawi iman iku qaidun, iku wong kang mimpin, pemimpinnya itu iman qaid. Cara saniki napa iki qaid, kaya jenderal ngoten ya, pangkat di dalam ketentaraan itu. Wal amalu utawi amal iku saikun, iku kang nuntun. Berarti yang mimpin itu, jadi yang memberi perintah itu iman, amal itu yang saiknya, yang nuntun. Cara kendaraan iku nggih kusiri. Kalau sekarang mobil ya saik itu sawak, supir. Wan nafsu utawi nafsu harunun iku akeh-akeh brote. Harun aila tangkot akeh-akeh brote, brot gak gelem diatur, itu nafsu. Fa iza wana maka nalikane apes sapa qaiduha pemimpine nafsu, lam tastaqim maka ya ora jejeg apa si nafsu li saikiha marang wong kang giring nafsu. Jadi kalau pemimpinnya ini imannya ini tidak jejeg, imannya ini tidak kuat, ya nafsu ini mboten tunduk datang saiknya. Wa idza manala nalikane apes apa saikuha, apa wong kang nuntun nafsu ni supiri nafsu itu apes, ane amalnya itu apes, lam tastaqim maka ora jejeg apa si nafsu liko idia marang pemimpin nafsu, yaitu kepada iman. Jadi antara pemimpin karo sing nuntun itu harus sejalan. Sing mimpin ya tegas, sing nuntun ya tegas. Amal ini semangat, atine nggih bener. Lek ngoten nafsu tunduk. Fala yasluhu hadza illa ma hadza. Mengko ora patut apa iki perkara illa ma kecepatan iki perkara. Dadi antara amal karo iman kudu sama-sama kuatnya. Hatta yakuma sanggo jumeneng alal khairi ing atase kebagusan apa al imanu iman billahi kelawan Allah, wal amalu lan jejeg apa amal lillahi krana Allah, utawa sebaliknya wal amalu lan jejeg apa amal lillahi krana Allah ma'al imani sertane napa wong al khair. Hatta yakum al khairi al imanu bila ma'al amali lillah, iman ini bener, amal ini bener sama-sama krana Allah, atau dibalik wal amalu lillah ma'al iman billah, amali krana Allah jadi bener ikhlas temenan, ma'al imani billah sertane iman kelawan Allah. Saling terkait antara iman kali amal, antarane ati kali jawarih anggota Allah. Layang bagi ora sayukjo
liman akhadha kedue wong akhadha kang ngalap sapa man bitakwa kelawan takwa wazana lan izana yazinu lan menapa menghias diri lan apa lan nganggo pepaes apa siman bil warai kelawan wirai dia bertakwa dia maunya menghias diri dengan wirai lek wong pancen ngoten tujuane ngoten sing dipun kersakaken maka la yang bagi ora sayukja apa an yadillah yanto andap asor atau ngrasa ino sapa siman di sahibi dunia marang wong kang anduweni dunya. Tidak layak orang yang bertakwa, orang yang wirai kok si andap asor kepada orang yang andap asor kepada orang yang punya harta karena hartanya. Perkara ana wong sugih tapi wong api, wong wirai, wong sing alim mujahadah, hormat kepada alimnya, hormat karena mujahadahnya, bukan hormat karena kekayaannya. Allah yarhamu Sayyid Muhammad kan masih lengkap, ya alim, ya wirai, ya alim berjuang, ya sugih. Tapi kita hormatkan karena ilmunya, karena dia orang alim, itu guru kita semua, bukan karena kekayaannya. Perkara mari sowan disangoni sawura ya alhamdulillah rezekine awake. Kami kalau sowan ke Syekh Muhammad itu mesti paling gak sawureal. Jadi kawali kitab sama beliau. Rahmatullah alaihi. Kayaknya belum menemukan wong sing kata Sayyid Muhammad. Allah istiqamah kabeh wis alim, ganteng, gagah, sugih, dermawan. Putune Kanjeng Nabi pun lengkap. DPKP. Rahmatullah alaihi. Jadi kalau dia dikatakan sebagai mujaddid abad ini pantas apa? Dari Gus Ghafur tidak ada orang yang seberani Sayyid Muhammad. Hidup di negara Wahabi tapi dia membawa bendera Ahlussunnah wal Jamaah. Sampai ilmunya beliau menyebar di penjuru dunia. Masya Allah. Sama dengan Ad-Daibai. Ad-Daibai itu kan dianggap menjadi sebelum periode ini. Ad-Daibai itu apa? Dia yang mengarang kitab Diba, Dibaan itu. Dia seorang ahli hadis dan dia punya kitab hadis. Kalau nanti mau coba Syekh Muhammad biar nopo tapi jadi Gus Ghafur. Nah, dengan Diba ini terus menyebar Dibaan, menyebar sholawatan. Ketika itu orang sudah mulai gak senang sholawat ini, atau bahkan mulai membet-ambetakan sholawatan. Ad-Dibai memunculkan dirinya dengan menyebarkan sholawatan. Dia berhak sebagai mujtahid pada periode itu. Sebelumnya sinten sekarang apa namanya tauhid ini lho sinten namanya jadi wajah marib ini lho kan Akhiratul Awam Imam siapa al siapa Imam Masyuki dari Maroko juga ada. Ya begitu. Karangan sing kondang nggih namung kitab niku, kitab Aqidatul Awam. Tapi dia sebagai mujaddid pada masanya, pada abadnya. Mengapa? Karena orang sudah mulai mempertentangkan akidah. Yang lebih kuat akidah modern, akidah Mu'tazilah. Maka Syekh Al-Marzuki dia juga seorang habib, dia seorang sayyid. Dia menggelontorkan faham yang tipis, hanya berapa bait itu 60 bait nih dan 50 bait itu yang menyebar kemana-mana, menarik kembali para remaja untuk kembali kepada akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Wahab ibn Warad ibn Abil Warad
wanfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Rabbana zidna ilma. Allahumma ya Allah arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ya Allah ij'alna minal hadinal muhtadin la taj'alna minal dhallinal mudillin. Allahumma ya Allah ij'alna wa ahlana wa auladana wa dhurriyyatina wa talamidatana wa tilmidatina min ibadika sholihin wa ulama'ikal amilin wa awliyaikal muqarrabin. Allahumma aftah alaina wa alaihim futuhal arifin. Rabbana yassir lana kulla asir min umuri dunya wal akhirah. Rabbana atmim lana bil khair. Allahumma ya Allah idfa'na al bala wal waba wal fahsya wa zalazila wa zina wa riba wal mihan basu al fitan ma dhahara minha wa ma batan an baladina khasa wa sa'iri buldanil muslimina. Allahumma ya Allah alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wastur amratina wa amir ra'atina. Allahumma aminna fi durina wa aslih wulata umurina waj'alhum mimman khafaka wa taqaka ya arhamar rahimin. Allahumma tabil a'marana fi sihatin wa afiyatin wa sa'adatin wa izzah warzuqna ta'ah wa amalan salihan maqbulah. Allahumma rizqna husnal khuluq. Allahumma rizqna husnal khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna waqbalna bi sirril Fatihah.